Eh, piye menurutmu nek udan hawane adem ngene iki penake ngapa? Penake ngrungokke tembang klenyitan ngene iki. Ora liyane, liyane ngrungok-ngrungokke ngono iki. Turu. Heh? Turu. Ya masa turu tok. Iya dong. Lah penake ngapa? Heh? Lah penake ngapa? Ya penake iki sing kepenak-kepenak ngono. Alah. Monggo kulaturi jengkar saking Pelingguan. Eh, Palenggan. Eh? Pali Pelingguan. Padha wae to. Ya beda. Lah kok bedane sebabe? Ya, tekne ora padha ngono. Ya padha. Ya. Ah. Ora ngang to. Ya. Pun lajeng pripun? Iya. Boten niki enten pamundutan podhang kuning saking Pak Penewu Playen. Ije. Angger manuk kok aku to? Wah, lah wong sing ahline ngono. Ibu-ibu arang sedaya.
tahu suarane sapa. Mbok suarane sapa ya? Iya. Kok apik. Ya. Enggak, Mbak Ju, anu Bu Susmiati. Iya. Ya. Ana Bu Tarni. Oh iya. Ya. Sekong lebak. Oh iya. Idamane kae. Kae sapa? Mbah. Iya, iya. Sing empul. Di arane jare Bu Ipung. Wow. Sopo? Ya Bu Tarni. Wow. Ndah senenge Pak Ipung. Iya. Dia per. Ana Bu Tia. Anu Bu Lia, Bu Lia sak gek Bu Tia. Iya. Yadoh iki saka Prambanan iki. Ngono. Ya. Aja lima. Iya. Penting rukun ngene ya Pak Sadi ya? Iya, beres. Kuwi gurune kuwi. Ya. Bu Tia saiki. Ya. Bu Tia sapa to? Aman.
Iya. Saurunge awake dhewe ulok salam dhisik nduk kula nuwun. Iya. Ana ing tlatah Padukuhan Klebu, Kelurahan Banyu Soco, Kapanewon Playen. Iya. Matur sembah nuwun dumateng sedaya ingkang sampun kepareng anibali kula sak rombongan. Iya, matur sembah nuwun nggih. Wonten ing adicara Bersih Dusun sekalian tasakuran rehab bali Padukuhan Klebu. Oh. Heeh, nduk, iya. Acarane Rasul. Heeh, Bersih Dusun utawa Rasul utawa Merti Dusun. Iya. Padha wae, iya. Sing baku ujupe ya, nduk. Oh, iya. Nah, wis ana potong pita. Oh, iya. Heeh. Peresmian apa? Mbah ya kae mau ya. Peresmian. Peresmian Balai Dusun. Oh iya. Heeh. Wis direhab apik jos. Ya. Kayune jos kabeh. Ya. Mengandung galih kabeh kayune. Ya. Matur sembah nuwun. Bersih Dusun bisa kepiye? Bersih Dusun piye? Nalurine para warga nglakoni ada tradisine nenek moyange nduk. Oh ngono. Ning saurunge ya. Ndedonga marang ngersaning Gusti dhisik, ndongake para leluhur Sri Semara Bumi sing mapan ana ing Bumi Klebu Banyu Soco ngene. Ya. Muga-muga tansah semulur anggone ngayomi warga ing tlatah kene. Ya, sumrambah nyang kalurahan, Nduk. Ya, amin. Heeh. Bersih Dusun kuwi mau wis omong aku omong Bersih Dusun kuwi nalurine para warga nalureke ada tradisine nenek moyange sing wis turun temurun dilakoni lan ora bakal iso ilang. Rasul utawa Bersih Dusun kuwi paling ora ya minimale lho minimale wayangan ya. Ora kudu awake dhewe ya, pokoke wis intine wayangan kuwi nggo Bersih Dusun wis alhamdulillah ya. Minimal kuwi paling minimal kuwi wayangan, Nduk. Oh iya. Rasul kuwi minimal minimal wayangan. Tarikan. Sak warga kabeh, pira tarikane? Sak yuta ngono wis genep ya. Kecil nek ning timbali awake dhewe. Iya. Heeh. Dadi kira-kira misale ana 50 kakane iki misale lho iki guru misale ana 50 kakane sak pedukuan iki ana 50 ya tarikan sak juta saben kakak saben anggota keluarga sak juta wis punjul ya monggo ana sing anggota keluargane siji sak omah iki wong 10 ngono ya 10 juta muga-muga ya kelakon ngono kuwi lho Nduk tegese iki ya. Tegese iki rejekine para warga ing Klebu Banyu Soco iki rejekine akeh. Sugih dhuwit. Ya. Sehat bagas waras sing disuwun tembe mburine slamet. Ora ana alangan apa-apa. Ya amin. Matur nuwun ya. Lan muga-muga para tani sing mapan ing Tegal Panasan nandur tanem dukun sewu tungrem kok manene mlimpah hasil ape kabeh. Ya. Iki mergo wis masuk usum rendeng. Wo. Wis arep rendeng wis meh rendeng mendekati rendeng. Ya. Wis teletak teletik ya. Mau aman sore mau ki wis nggonku udan. Bareng tekan kene mangkat ki garing ning basan saiki ya alhamdulillah ki. Apa ketut mrene udane ya sekah lor ketut ngidul ya ora apa-apa muga-muga berkah kanggo kabeh-kabeh ya lan ingkang dados pegawe mugi-mugi mundhak pangkate mundhak bayare ya mundhak bayare iki terus kowe mau nyokong misale ana acara rasulan ya di anu apa memberikan donasi niku ya sejene tarikan sak pedukuan nyak yuta niku ya heeh sing pegawe-pegawe sing apa dadi pegawe negeri niku ya wah nyengkuyung ya heeh ya matur sembah nuwun lan para pedagang keng
dodolan wonten ing area pegelaran wayang kulit dalu punika. Mugi-mugi urung nganti jam 3 esuk entek kabeh dagangane. Ya. Lah genah nek urung jam 3 esuk ya wis entek. Awet men tekan jam 3 esuk urung entek. Tegese entek iki dilebokke nggon wadahe. Ya. Wis ora sah suwe-suwe ayo nepungke para sinden ya. Ditepungke kek digoreng. Sing ngendi sing arep tok goreng manut bebas milih. Iya. Seka etan kulon dhewe kae. Iya. Kulon ya kana ya. Seka kulon dhewe kana kae ana Bu Susmiati seka Kajar. Iya. Mengetan wonten Bu Tarni saking Lebak. Iya, Bu Ipung. Ya karang ora popo karang ora perso mbok menawa aja. Iya. Persake. Iya. Terus ana mengetan ana Bu Bu Liliawati saka Prambanan. Aduh ya jung. Aduh aku nek golek sinten sing ngado aja. Iya. Nek methuk men karo dolan. Wo ngono. Mengetan ana Bu Bedun. Butia kok Bu Bedun. Nek garwane ra Pak Bedun nek. Nek sing setriya Bu Bedun, Butia. Butia saka Randusari kuwi garwane Pak Warisa. Pak Bedun ngene. Iki ora aku lho sing ngarapi ngene iki ya butiane dhewe kok ndak. Wo syukur nek ngono. Iya. Terus mengetan meneh ana Mbak Niken. Niken 2 saka Semen. Ya. Menika Niken 2 ingkang maos ngagem basa Inggris. Ampun kesupen. Heeh. Saking Semen. Iya. Mengetan ana Mbak Anggi Widya saka Semanu. Wo. Gawane wong Sambi. Wo. Wong Sambi iki akeh. Wong Sambi sing jenenge Ketut Harmadi gawane kuwi. Gawan gentil. Oh iya. Mengetan dhewe ana Mbak Mega saka Ponjong. Wo. Aduh kabeh. Gawan dalang sing ngomong sapa? Ora gawan. Ora gawan. Iya. Ning cangkingan. Padha wae, padha kok. Iya. Iya. Matur sembah nuwun. Ya, saurunge minangkane. Slundupanmu kuwi ra delikan. Simpenan. Ngawur wae nek ngarani. Iya. Sakderenge minangkani pamundutan gending lan lelagon ya. Monggo para miarsa ringkit pacucal kula aturi kirim doa bersama atas tragedi meninggalnya suporter Arema ya. Menika kagem wujud aksi kemanusiaan, semoga diterima di sisinya. Amin. Ya, kula aturi Al-Fatihah piyambak-piyambak ya. Matur sembah nuwun ya. Tak delikne tulisane terus iki aku arep iklan kaos ya, kaos Mazda. Setane mapan wonten ing margi mobil putih merek Luxio. Oh ya. Alphard Kawi ya. Ora Kawi. Versine ya. Monggo hubungan kalian Mas Gobleng Kendir kaos apa to Artono? Kaos Mazda ngono lho. Oh. Wonten ingkang werni cemeng kalian abrit lan wonten ugi bajunipun wonten ugi jaket. Oh, regane sing dawa 80, murah kene, murah dengkulmu mlocot. Ya ragat e, murah kuwi. Murah. Ming murah, ming sing dawa kuwi ming 80, sing cendhek 75. Ya janjanipun menika para miyarsa, kaos menika badhe dipun dum, badhe dipun bagi-bagi ya, ning gandeng karena jumlahipun sekedhik ndak dadi rebutan akhirnya didol mawon.
regine nggih niku wau pun kula aturke niku wau. Oh iya. Heeh. Ya. Ya. Heeh, matur sembah nuwun. Pamundutan akeh. Ya. Apa akeh? Mbok menawa kok. Oh iya. Iki ana amplop kagem Mas Dalang nyuwun lagu Podhang Kuning diseragenke. Siap. Katur kagem sedaya warga ing Kalurahan Banyusoco mugi tansah ayem tentrem lan guyub rukun saking kula Bapak Panewu Playen. Wo, mula kandel amplop nduk. Iya. Matur sembah nuwun Pak Penewu jebule matur sembah nuwun. Ya. Mereka wonten 50.000 5 lembar. Oh ya, matur sembah nuwun. Alhamdulillah. Alhamdulillah nduk iso tak nggo tuku-tuku gabet ya. Ora guru dipek dhewe to. Eh ora nggo yasa iket yoga iki lho. Ya, muga-muga kelakon. Ya. Iket sing modele manut sing ngarep modele sing coklat apa sik ireng ngono masalah. Ya. Men coklat apa ireng ngono lho men padha karo kagungane to ya. Menyesuaikan. Iya. Ping ya engko bagianmu dhewe ping liyane biasa kabeh namu ping dhewe ya. Heeh. Ping kembang-kembang iki lak kambine anggi ta ya. Arep diarah wae senengane ana ya. Wingi iki arep mayang ning Dringo wingi sore iki lho Nduk. Heeh. Kono ra aku ngampiri kono to. Heeh. Ngampiri kono kuwi pengendarku kuwi lho. Heeh. Kowe tak ampiri lah sedalan-dalan ning mobil kuwi dicerita aku mau saka Semanu. Ngapa ning Telaga Njunge bablas ning Serpeng. Wow. Ngapa iki tanda-tanda? Lah ngopo kowe iki? Bar paingan iki alesane iki dolan ning Telaga Njunge kok. Gaek le gaek story iki. Au. Gaek story foto wong loro. Oh. Foto wong loro. Tegese iki foto ning kandang karo wedhus ngono. Heeh. Tak komen weh kembaran. Heeh. Heeh. Ana apa neh? Ana neh. Ya nyuwun langgam ngujiwat ingkang nyekar Mbak Mega kalian Mbak Anggi saking Cekel Tulungagung. Ora yuh iki pamundutan kok yuh. Iya. Kon kon sampean sing nembang kon sing genteri ingkang kon kakang panjenengan Mas Ketut menika. Iya. Le le nindring iki ora apa-apa to. Iya. Ana meneh. Iya. Nyuwun sambel kemangi kali jangan koro saking sedulur Boyolali abon-abone transfer abon-abone cash 100.000 alhamdulillah ya kanten mulai cepet amat amplope kandel rada ya jebule lempitan dluwang ya ora apa sok tak kira kandel jebule tak buka iki 20-10 ngono kuwi to. Jadi lempitan ngene iki ya alhamdulillah mereka wonten abon-abonipun 50.000 alhamdulillah. Sugeng dalu Mbak Limbu. Nggih sugeng dalu. Kula Pak Suprih Jeruk Sari nyuwun lagu Caping Gunung dipun jenglengaken kalian Gubuk Asmara ya. Kula kentenaken dumateng Pak Suroyo kalih rayi kula Partini mulusan ugi sedaya penggemar Mbak Limbu matur sembah nuwun. Heeh. Kena tanda tangane ya. Matur sembah nuwun. Heeh, monggo tanda tangan SIM. Ya. Tanda tangan SIM. Ora, ora apa-apa. Ya. Ya dipinangkane siji-siji nduk, mau wis ana awake dhewe sing ngaturke klasikan wujud Sinom Parijana. Ya. Saiki sing sigrak-sigrak supaya le temandang le nyambut gawe iki keringeten lho. Wo. Mergane ngopo men keringeten? Lah ngopo yo? Men ora krasa nguyuh. Oh iya. Heeh. Wes anggere hawane sumuk wis krasa nguyuh wis wigat. Ya. Heeh, ya. Ya genah kuwi ya arep dipinangkane apa sih?
sing pamundutane saka Pak Penewu mau ya ngersake apa podang kuning wo ana sing lagi seneng atine lha ngopo diwenehi podang wo monggo janjane nek dituduhi regane wis ngewel iya iya dinehke iya nek so ora sangka apike Pak Parjo lah ya ora iya wis akeh sing diparingi Pak Parjo wujud podang iki sapa bae Pak Ulis kuwi diwenehi Pak Parjo podang kuning ya ndelalah icul ning bejane iso dicekel meneh ya saiki wis wiwit ngoceh ya Mas Nanang kuwi mau ya kuwi sing agek seneng atine mergo diparingi podang karo Pak Parjo kuwi ya kuwi. Kowe ngopo kowe alah-alah kowe. Kowe senengmu diparingi sindene kok. Iya. Kok diparingi mbah kuwi. Ngono ki pilih-pilih kok modele. Heeh. Sing modele putih ngono kae kuwi ora betah ngono ki ya. Heeh. Ndak oh. Iya. Joli tremos bae. Iya. Sopo sing ngarep ngaturke podang kuning? Eh, menika wonten ahlinipun permanuan seputar dunia kesehatan. Wonten Mbak Niken dua. Ya, monggo kula aturi jengkar saking Pelingguan. Eh, Palenggan. Eh? Paling Pelingguan. Padha wae to. Ya beda. Lah kok bedane sebabe? Ya, tekne ora padha ngono. Ora padha. Ya. Ah. Ora ngang to. Ya. Pun. Lah sing pripun? Iya. Pripun? Mboten iki enten pamundutan podang kuning saking Pak Penewu Playen. Ije. Angger manuk kok aku to? Wah, lah wong sing ahline ngono. Ning mbok yo liyane podang ngono lho. Ya ora apa-apa sik iki dipinangkani sik. Iya. Oh, kuwi lho jan-jane gendeng-gendeng iki. Ning aku iki suatu saat iki kepengin iso nyekarep sampean wis karepmu arep nembang apa. Iya. Bebas ngono kuwi ya. Ning urung ana ya iki. Oh, kuwi banget sing ngersake podang kuning ya. Nggih. Heeh. Ini memperlambangkan duweke dhewe-dhewe. Oh iya. Ya di tinting ana. Oh iya. Oh iya, ora njaluk dikapake. Mas Ketut Harmadi Wedhus nyuwun njenengan. Lah juragan wedhus, lah kan juragan wedhus. Blantek. Lah iya. Iya. Harmadi Wedhus. Dus. Nadyan wujud temong beksi sejene aku milih sampean tak kon nembang podang kuning iki mergo sampean ahli permanukan. Heeh. Sing koke sampean nek ngeluk bawa podang kuning iki beda karo liyane. Lah kok beda? Mergane ora padha. Iya. Ciri khase iki oleh no lho, Nduk. Iya. Feel. Ya. Oh jenenge ahli iki ya. Ahli kok ya. Heeh. Nggone mengolah-alik mengolah-ulik manuk iki wis. Podang kuning iki lho sih. Lah nggih, kulino kok. Ha iya. Heeh. Heeh. Aku metalineng prantang. Mbah Waloyo pun rawuh. Mbah Waloyo pun rawuh niki Mbah Waloyo. Monggo Mbah Waloyo. Gah Bardino. Tekel ora, Mbah. Onje. Iku tuh Mbah Waloyo. Lah? Mbah Ranto Gudel. Nggih, monggo. Nggih, anggo di alus legi tur nyenengke. Alus manis. Eh? Manis lah ya legi ta? Iya, beda. Makane aja sok dolanan gelas men ora legi. Ben rakutan ngono ta. Lah iya. Oh, gelas ya dienggo ora. Apa kurang alat? Halo.
Alhamdulillah. Apa saweran masuk meneh saking penjaripun Ibu Yani DPR ngerasakan perahu layar po. Langsung bar iki diperangkani wae ya. Sawerane piro? 50.000 6 lembar. Oh. Alhamdulillah. Masuk kantong. Kantongku ora kantongmu. Aku ora duwe kantong. Lha apa? Kamplean. Mbah kamplean. Ya. Heeh. Nge. Goleki si podang kuning. Apik to suarane? Apik. Diomongi cengkoke beda mau. Iya. Pokoke nek manuk-manuk ngene iki ahli ngono. Iya. Kutut manggung ya apik. Iya. Segala permanuan nih. Tadi manuk saka sing cilik tekan gede iki ono ahli kabeh. Ya. Ipa bunga nyanding bisa dati tombo iso Sing.
kowe apik tenan. Iya. Haa. Gondrong manuke. Iya. Heeh, wae iki ana pamurjan prau layar saka Buyani, Nduk. Oh iya. Dipinangkane langsung sisan. Iya. Kur wae. Iya. Ora sah suwe-suwe. Iya. Prau layar iki gayenge nek kur. Oh iya. Heeh, ka Mas dipinangkane. Buyani mbeksa ya. Mau sore pas acara iki lho, iya. Aku ki ditari gelem ora dipek dadi mantune. Ning kleru sing ditakoki iki panjakku mburi iki. Pemintah senenge. Iya. Gelem bae aku jane. Iya. Pun dipinangkani ya. Ana pamundutan meneh apa kuwi? Saking Mas Komarudin, saking Komarudin Bakpia Mandiri 214. Apa kali? Apa kae gayenge kae? Oh iya. Wayangan dhewe. Iya, ora apa-apa wong seneng ki bebas carane iki. Saking Komarudin Bakpia Mandiri 214 Jalan Kaliurang kilometer 13 ngersakaken gubuk asmara. Oh iya. Ki ana meneh.
saking Mas Andri suruh lanang warung kulon dhewe nderek live nyuwun lagu pepeling sukses terus kagem Mas Damin. Matur sembah nuwun transfer 50.000 ya. Ki nek transfer 50.000 ki sing iso dijipuk ming 50 anu ming 20.000 nduk. Oh. Sing 20.000 ditinggal koyo. Heeh, ki mau ana pamundutan ngujiwat. Iya. Men sing minangkani men sapa? Adiku Mega Prastiwi saka Ponjong ya. Ayo nduk ngadeg. Ya. Saya bener didik isih pelok ki wis bener ya. Iya. Awas nurunjang gelas. Lah rak tenan. Alah. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng dalu Mas Da. Ya wilujeng dalu ning ya aja mengro aku. Para miyarsa ki apa sapanen ngono. Ya sing ning dhuwur kaya ning nggon tribun kae. Iya. Senenge nyawang jenengan kok. Alah. Alah, bohong. Ngapusi. Ngapusi ki bohong. Lah iya ngapusi dosa. Lah iya. Ya aku ora wani ngapusi, aku jujur terus kok. Iya, ya apik jujur ki apik. Iya. Jujur kacang ijo. Heeh. Heeh, iya. Ya no pamulutan ngujiwat ki mau nggih. Nggih. Arep tok pinangkani apa ora? Lah, nggih manut mawon. Oh iya, dipinangkani wae di nganggo bawa. Iya. Aku wis eh karo barang barang. Kowe iki ya. Oh lah ya kudu arep nyawang Mbak Anggi. Marep ngulon iki arep nyawang. Iya. Alah. Ha. Iya. Ya dibawani ya. Ya aku wis suwe-suwe ra tau ora krungu suaramu ya. Nggih, adi wedok kok piye? Iya, wis rong bengi udah kawis rong bengi ora krungu. Lah iya adi wedok kok piye? Lah iya to lho. Alah. Ya. Duni Mas Mustika. Kose baleni. Kowe iki minangka jejering wong wedok. Cakepane ya di anu ya tukang mas ngono lho. Kowe wedok kok ya duni mas. Wedok ora wedok ya ora. Alah. Ora oleh asline. Heh? Ora oleh. Ora oleh apa? Gawan kuwi. Gawan to? Iya no. Ya cangkingen dhewe. Iya. Ya wis sak gelemu wis lanjutno wae. Iya. Mas Mustika ning wae piye menurutmu piye? Lah piye? Lah mbuh ya wis. Alah. Kelekus. Kok jenengan iki ketok fresh, ketok seneng bungah iki apa? Apa ora entuk nek aku ngene iki? Ya gumun ta. Ngerti kakangne sehat ki ya pilombara ki nderek bengah apa nderek apa? Ya adi wedok kok piye? Alah. Iya. Mari urung watukmu. Ya wis dong. Melu-melu iki cah iki. Lho, la piye aku sehat jenengan ya ora seneng ngono. Ya ora apa-apa alhamdulillah do sehat kabeh iki lho. Alah. Anyep, Pak. Sapa sing ngomong?
Alah. Alah, semplok sisan. Alah. Yo gak dilanjutke. Piye menurutmu nek udan hawane adem ngene iki penake ngapa? Penake ngrungokke tembang klenyitan ngene iki. Ora liyane, liyane ngrungok-ngrungokke ngono iki. Turu. Heh? Turu. Ya masa turu tok. Iya dong. Lah lah penake ngapa? Heh? Lah penake ngapa? Ya penak iki sing kepenak-kepenak ngono. Alah. Iya. Yo. Nesa miro. Suaramu iso apik ngono kuwi ombenanmu apa? Aku karena terlalu semangat. Oh, dadi diapik-apik ngono ya. Iya dong. Ya sing apik ngono kuwi. Dadi hawane lagi ora dingin kok. Heh? Hawane ora dingin. Arep udan kok ora dingin ngono. Iya. Apa ya dadi? Alah. Ya nek panas ki kalungan kulkas. Pedhot gulune. Oh ya ora apa-apa. Diisolasi. Ya. Wis entek to, Pak. Wis nakusundalwi. Yati. Gang Pak Ipung. Lagi kok mau urung. Iya. Alah. Jadi anu gendring apa di apane jenenge apane iki? Heeh. Dibacutke, dilanggamke kena ya di ndangdutke kena, dijadelke ya kena. Iya. Siap. Siap.
Wes diomongi aja mah itu yoga. Pak guru napa? Sida adem kok ya. Ora, ya aku ngomong ket mau sen ora adem. Lah sebabe. Lah wis ora cuek kok. Iya. Lah dingin apa? Aku ya wis ora adem. Iki dadaku panas. Lah napa? Tak temleki koyok. Iya. Aku wingi ngerti kalimat iki kok. Kalimat apa? Dadaku panas pas streaming. Terus? Ya terus batinku oh, ya wis krono. Oh. Ya tegese iki apik lho ya. Nek panas ya kalungan kulkas iki mau. Pedot gulune. Alah. Apa cengengesan? Masane Pak Rus iki lho wis semangat arep jai pengok njur di prank. Ya ora apa-apa. Wingi ya baru di prank kok sing ngendang pas neng kentreng. Kowe ge melu ra neng kentreng. Sabar nggih Pak, wong sabar pacare 5. Malah. Pun. Sampun kater Mas. Ya siap siap siap. Ya. Wingi ya baru di prank kowe. Sopo? Pak Ulus iki wingi baru di prank. Ana wis cetha-cetha suwuk guru Pak entok entok tok de de. Kempule sih guk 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 akhirnya disuwo alus ya ya ana pamundutan apa neh ana sambel kemangi ya wes kayak men sing gender seneng ya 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 gubuk asmara kok sambel kemangi ya sapa sing arep ngaturke ana Mbak Anggi ya ya ana Mbak Anggi ya monggo kula aturi jengkar saking Pelingguan. Ayo nyang gubuk yo. Gubuk asmara ngangge bawa ya. Gubuk asmara? Heeh. Okay. Ya. Allah. Ringane Mas. Ya ora apa-apa joget kudu joget ta ya. Tindingane Mas. Tindingane Mas. Tindinganipun Kang Mas. Sepiro jane? Wih. Nyingkar nyingkur. Dhisik dhewe nyingkar nyingkur. Terus bar kuwi nyingkur agak di WW itu ya ya gitu ya. Hah? Beling sam yen ke mutan lelampahan kangkang
Oke. Entek-entek no. Nggih. Malah mandek. Lah, jenengan niku. Aku ngopo? Malah tindek kok. Ora. Tindek ki kan loh. Banter. Nek dindek, nek dindek ki kan banter ngono lho. Iya. Butuhe mongale. Butuhe ki ya sing apa perlune. Iya. Ya. Ya. Tresno tulus natyaningku bekas mara. Arep di langsung jaipong apa langgam? Di langgam kerian terus oh, di jaipong. Oke okay, siap, cah klasik aja. Iya. Kula seneng sih, alon-alon ya. Tur aku ngerti pamrihe kowe njaluk langgam kuwi men gendere mlaku ngono ya. Heeh. Nyambut gawe. Heeh. Dadi alah. Alah. Wis sore. Ngomongi iya Oh,
dipinangkane kabeh oh ya kabeh pamundutane wis diaturke nduk ana siji sing urung ya ya ana pamundutan eling-eling Banyumas dari Krisna Setiawan Presiden Republik Gandul Towa Kates Java Zera dari Purbalingga Banyumas Jawa Tengah kagem seluruh petani-petani Kates kula ing tlatah Purbalingga titip salam kagem Mas Yusuf Ansor oh nggih matur sembah pun transfer 150.000 iya eling-eling Banyumasane engko nek gara-gara ae nduk oh iya ora masalah iya gak masalah iya heeh nggo klasik-klasikan iya iki tak beresane sik membrus iya nggih iki sing ana amplop sing rong tak buka e wae iya ora masalah mengko nek wayahe kukut ndak keri mengko rong dibuka ndak bejane sing nemu iya wis ayo terus ke lakon sik nduk iki lakone isih dawa iya ngerti wong nedas jempole lah ngomong wesi iki atas lah roh nek atas kaya ya entukmu jejak iki kemeng kemempengen wah nek ora mempeng ra seru suarane ya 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 wis nderek mangayu bagyo Kang ngapain ya ngapain sampun kelampan gini pun rehab bale pedukuan sataripun kula paus wonten sampun dipun resmekaken. Wah ngono ya terus. Iya. Saha kula nderek mangayu bagya. Awit sampun ngawontenaken dicara merti dusun utawa bersih dusun. Ya. Mugi-mugi ing tembe wiki pun slamet donya akhirat. Genah. Iya. Slamet saklaminipun mboten wonten rubeda menapa-napa kalis ing sambikala. Haah, iya. Ndongake, aku ya ming jurung pamuji, muga-muga warga ana ing tlatah klepu Banyu Soca ya, Tru. Iya. Dusun Klepu apa kelurahan Banyu Soca. Kapane won pelayan ya, Tru? Iya. Moga-moga tansah pinaringan sehat bagas waras lan ora ana alangan apa-apa nek duwe gegayuhan ya moga-moga kasembadan lan Sri Semarabu sing mapan kene semulur anggone ngayomi warga ing tlatah kene ya
Bagong donga. Eh? Donga. Dongake sapa? Dongake para warga iki lho, mayu bagya apa ngopo ngono mergo wis enek apa nanggap awake dhewe, nimbali, heeh, nimbali awake dhewe lan wis bareng rehab lan ngresmekke bali. Ngono lho. Apa? Dongake ora mung mawon tok. Lho. Kowe mau ngerti sing diomongke Petro to? Ngerti. Lah, aku persis ngono kan omong. Wae iki kaya gur idem. Lah ya idem wae wong ki wis. Gare nglakoni kok. Ya ora apa-apa. Kejaba saka kuwi to. Iya. Kepiye? Awake dhewe mbeng iki alhamdulillah diparingi keberkahan sebab hawane sumuk. Ya. Terus diudani. Wah, seneng aku iki nek diudani ngene. Ya. Wega aja sak geleme dhewe. Ah, sak gelemku ora sak gelemku apa sak gelemmu. Ya. Muga-muga berkah nggo kabeh-kabeh ya terus. Lah iya kok le. Genah kaya wis ya. Wis mau aku iki. Sangka sedina utuh turu tak terus. Ya. Tak omongi percaya karepmu ora karepmu. Mulih wayangan. Ya, tekan rumah ki padang jam 6 wae. Ya. Terus gawe wedang sik. Ya, wedangan. Terus sarapan tengah 7 lagi mangkat turu. Tangi jam piro? Adzan maghrib. Bar maghrib tangi. Terus bablas mangkat rene iki. Ora toto-toto. Ya nganggo ora disebutke lho toto-toto iki lho. Ya. Ya dandan saka omah ya. Ya bablas rene ndelalah eneng dalan wetenge ngelih mongko isih adu ah. Ya. Lah tekan kene bareng ngono. Foto-foto sik. Wo. Iki tak pedhot le foto. Ngapunten iki gandeng kula luwe weteng kula klisir. Kula tak nyelakke madang riyen wah leh ku kokoh telung entrong dhewe. Iya. Ora apa-apa. Alhamdulillah. Entek apa ora? Ora. Merko ya weteng leh kosong dibiyuki sego, biyuk. Iya. Terus warek wetenge. Iya. Sepet seprene. Warek ngelih. Ngelih meneh ora. Ya engko anu madang meneh. Ya ora apa-apa. Iya. Aku ya selak arep rayani engko. Kowe iki senengmu ora. Didumke kanca-kanca. Wis ora. Angan dhewe ya. Kowe iki aja ngono to le. Ora. Iya. Ya, tetembangan ya, Tru. Iya. Wiwit saka sing tuwa iki aku. Iya. Terus mengko nomor loro kowe pengen tembang apa, pengen lagu apa. Bebas. Iya. Terus engko kari dhewe Bagong. Simpel wae nek aku kowe. Apa? Kowe arep nembang apa? Aja dibanding-bandingke. Wae kowe itu tetembangan kaya beda kuwi lagu iki senengane ora. Wes arep piye wae kan wis nek mega wis iso nyanyi kuwi. Lah nek ra iringane, kowe iki mikira iringane arep ana penyanyi kae. Oke sing iso nyanyi kuwi ning iringane sing dienggo ngiringi kuwi lho le. Bu. Ngono to? Heeh. Anu wae. Iringan cangkeme lho. Alamika. Apa iringan cangkem? Alamika. Apa kola? Akapela kok akapela. Heeh, akapelo. Pela. Pelo anu pela. Ya. Arep nembang apa, Rek? Heh? Arep nembang apa? Biasa nek aku kuwi wong tuwa kuwi senengane jineman. Ngono lho. Jineman. Lah wong tuwa wis tuwa dhewe senengane jineman wae. Nek Bagong kuwi beda udu jineman. Udu jineman nang kineman aku. Alah. Senengane. Kineman wae. Wah, kinem wajib. Ya. Tak omongi lho. Piye? Wingi sore wis dikirimi foto nganggo kudung ya.
Di apa cara saiki kae? Di pap. Di pap. Di pameti arep ngaji. Wow. Tak takoni pengajiane ibu-ibu tok apa eneng lenange apa bapak-bapak ibu-ibu. Mergane aku ki semelang nek bapak-bapak e pas lahir ini kan rondo ta, Tru? Iya. Terus ya nek ora tak antisipasi rak ya ora. Iya. Terus kepiye? Tekan kono ki jare meng demo produk ora pengajian diapusi. Heeh. Meng dijak kancane ora nampa undangan. Wo. Ati was nggawa apa jenenge kuwi? Kelambi. Medet-medet. Kelambi kok medet-medet kelambi rapi. Kelambi rapi. Ngono kuwi. Apa? Iki bengi iki spesial sebabe ana Bu Susmiati. Wo. Wes suarane ngedap-edapi kaya. Aku bengi iki tak ora njaluk jineman sik, anjur karep apa? Rujak jeruk aku suwe ra ngunekke. Wo ya. Bu Susmiati iki wes nek rujak jeruk mongko patete menyura. Iya. Wes ora sebaene ngedap-edapi. Iya. Mangga Bu Susmiati dipun cepeng meipun. Wau kajar Jawa napa mboten? Pengestunipun Jawa. Wah, anyep genahe. Iya. Mepe gapah napa mboten? Mboten. Oh, dereng panen ring. Iya. Heeh, sami nggih kula mau nggih Jawa. Iya. Kula sempat kaget wau. Lah ngopo? Enten banyu sing tiba saka langit sepulutan. Oh iya. Nggih. Bu Susmiati. Ya. Dikompleti rujak jeruke. Ya. Wis wantene ora sebaene. Ya. Nana. Apik ta, Tru? Embu, aku urung krungu kaya. Apik niku tunggale nggih winih kok. Kuwi lah iya, nek elek kok digodhog wae. Ya, keh kono sing wayangan dhewe Tru kono. Heeh. Wong delok streamingan ya. Ya. Raja. Ires akai kawulurace roce. Sing ora kwalik. Penane kwalik kaya. Alah. Ning layah
lambah lambah gula jawa lomba rawe sopo emang sopo emang silite sopo emang yo dintake ora suwe bapak nentule wis teko Oh.
sebagianmu tro. Aku wis apa ngano jaluk apa jenenge? Rujak jero. Yo. Terus saiki kowe tro. Aku iki. Aku simpel bae, Reng. Ngapa? Jaluk kula tampar. Nggo ngapa? Nggo gantung cengele Bagong. Ora anarkis tro, wis ngamuk ya ngono ra. Yo. Mergare iki ana pamundutan sing ngersake kula tampar wis transfer 600. Yo. Nang rekeninge sapa wae? Sing cethok-cethake. Iya. Nang rekening sapa to? Eh, rekening sapa? Rekeningmu? Nggih, rekening kula. Ya ora apa-apa, men kisen. Nggih. Ngenyek nek iki. Ora ngenyek. Nggih, saking Pak Sutoyo Kalimantan Barat, oh. Om Tato. Nggih, sampun transfer. Kali Pak Sutar Sutariyadi alamat Tangerang nyuwun sesideman. Abu. Gini sing wau niko nyuwun ulo tampar. Abu, oke. Ya, ya pinangkan nono sisan. Ya. Gini. Oh, sing ngatur ke. Ya. Ingkang pun dirien, mas. Hah? Ingkang pun dirien. Ulo tampar ya aku. Ya. Gini. Kue karena Pak Petro kok ya. Ya. Sah jumeneng nggih. Hah? Jumeneng mboten. Ora sah, kowe iku ora jumeneng, kowe wis menjumenengkan. Nggak semplok tenan lho, Truk. Iya. Iya. Di BBC. Alon-alon wae ora sah anu, kesusu. Ora sah kesusu-susu. Santai wae, sekolahe engko isih suwe sekolah. Ya. Mati seri angkleng termo langsung minggah kelapun beda servernya kaya anu cerita. Ingkae ulo kat Allah ingkang samya jambarayu Sang Maha Wiku apa men lho suaramu ya lho kaya apa jenenge kaya apa ya truk mbuh nek semangat ki benten nak sebabe bedane apa ya ada penyemangat Neng buri lho. Iya. Ha ta? Iya. Oh iya. Alah ora ngono to. Ya mbok menawa ana penyemangat tersendiri nggo kuwi lho, nggo si Mega kuwi lho. Ya. Bapak Ibu. Lah iya ngono lho. Iya, bener. Iya, Truk. Ora wadah wae, Su. Iya, Truk. Ana. Masen jata cakra. Sang naga raja Allah Allah sesile naga ki
sindanku kene sing saka kayangan lho to. Apa iya? Tangane papat sing loro sedakep. Sing loro sedakep. Ya. Linalitan utu utu utu. Ya. Mangga, mangga kasumanggaken. Senengi hadiahnya apa ya iki ya? Apa SGM lah. Kelakon nyanyi diiringi toklek tok. Diiringi rondo tetek grup. Ya ya terusna. Oh,
Mas. Iya. Halo Om Sandio, ampun sehat. Iya. Ya wes kaya lah. Ora ketekan usum apa jenenge gregesi kaya reng. Iya. Iya. Ana pamundutan apa neh mau sijine ula kat anu ula tampar. Sesi deman ya. Iya. Pinangkane langsung bae ning sing minangkane anu wae Mbak Anggi. Aja ding Mbak Anggi kok sambel kemangi. Ya. Kowe ora apa-apa, aku wis ora krungu kowe nembang sesi deman. Ya. Anane sing bar kuwi ini kenduane sing ngersakke neh. Ya. Kula. Heeh, kowe kuwi lho. Ya, kwedi. Ya, anu bae langgam tok bae. Niki request-e duit, Mas. He? Duit. Duit apa? Request-e duit. Duit ya duit apa? Sisi deman. Oh iya. Nggih. Paton aja pas langgame aku mergane ora apal. Iya. Nggih, Mas. Bawane tok ora masalah. Iya. Jenengan riyen? Ora kok kowe kuwi kok ya. Kowe kuwi bae. Saka budaya nggak jenengan aku ini nggih no mendesak kanggo aku bareng lha iya sampean menyang kota gede kaduan ta truk kaya anu lha iya untuk mau ngeluk kaduan iya ora apa-apa soke tak tuku gender. Lah ngopo dadak tuku gender barang? Wah, men entuk cah semanu. Selendang kuning kang saking wukir. Suaraku ya kur pas-pasan kaya ngene iki jan-jane iki ya ora apik. Elek. Ya. Sepeteng akeh sik nyenengi yo. Hm? Akeh sik nyenengi. Alah kertake do ora gelem omong lho. Lho nek do gelem omong ngono to tak. Sapa? Sapa kuwi? Lho sing do seneng-seneng kuwi lho ya. Kur marai serawaten. Alah. Suara. Suara kurang permana aneng ing wasesa ngungro kok neng-nengan ta iki. Nah, menanti. Tresno tulun. Urung ya, Truk. Apa urung? Urung. Angung-rung marang bendoro. Tiasulestyo. Bijrengin jangake alis. Terus tresno sesideman. Terus
ayo ayo. Sangka semangatku nggon kun jejak keprak nganti tak ubel-ubel tisu. Liane nek ora. Mun to? Ya. Ya ngono kuwi alus ro wong lenang iki aja getak aja kaya Mbak Yumune kan kae. Iya jarene. Heeh iya. Lah ngopo? Ora ngapa-ngapa. Iya. Eling-eling-eling Mbak Yumasan. Ya, ndak lali truk. Ya, ndak duwe utang. Iya. Jane isih ana neh sambel kemangi. Ya, ning tak nyuwun sewu tak gantine karo eling-eling Banyumasan saiki mergo faktor wektu dong ya niku wis tancep kayon. Oh. Ning ora masalah ya. Nggo eling-eling Banyumasan kula aturi apa dhewe. Ya. Kur ora masalah. Genten-gentenan apa utawa mbak niken ya ora masalah. Ya. Jambel kemangi sesuk neh truk. Ya, sesuk tanggal 7. Ya. Go, eling-eling Bayu Mas Anjo. Yo. Rekata. Oh ya, oh ya, oh ya, oh ya.
dek tanggal songo iku terus posisi suwuk grupak ngene iki to. Iya. Kumpul sih. Ku ngakhir kok kena dontak. Dun tak dadi suwuk. Alus ngono kuwi. Iya. Dipreng. Iya ora apa-apa. Yo, sowan bapak yo. Iya. Ora usah suwe-suwe le. Sowan nyatur ke pemikatine. Lah iya. Iya. Diserepeki solo wae sik mengko age diwalek ning yojo. Oh iya. Merga ya kudu nguri-uri ya jane ora wedo ya ojo ya sengasi. Apa ya? Lali karo asale. Iya. Nggo diserepeki solo, Mas. Podo sarasaran mangembo imbalo kayuwanganmu sawela kringing ukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pigulun yoyo Abimanyu ulun tompo anggon kita topo ana ing kene kepeksa ulun kudu merpeki mergo panjen panjenan ulun ingkang minangka utusaning adil merpeki kelawan jeneng kita inggih ulun wonten wigatos menapa pikulun gandeng kang dadi kayuan kita kuwi sak temene luhur sartane bakal sumrambah ning negara Ngamarta sak isine. Mula anggon kita duweni gegayuhan kepingin bangun kesatriyan Tanjung Anom. Sarana kita laku prihatin. Apa brata ning papan iki ulun udaneni. Sartane kita wajib, sartane kita pantes yen to nampa wujuding wahyu eka jati Abimanyu. Kakiat risang kapirangu rinanggul kinempit kempit dusang retaning bawono aduh bukulun matur sembah sewu nuwun bukulun iya sartane kita yenta wis kelakon anggon kita mbangun kesatriyan Tanjung Anom kita kudu netepi darmaning satrio dadi satrio kuwi kudu sing titen tengen lan tengen kudu gelem nglakoni apa kang sewajibe dilakoni
dadi satrio jo kluntah kluntuh dadi satrio nadianto kahanane kepiye wae kudu tansah gegeki marang kautaman nindakno marang hawa kang seneng jroning atimu mepara kelawan hawa panas ten kelawan mobal babaling kanepsen satemanggon kita dadi satrio bakale langgeng ana ing alam donya iki Abimanyu inggih ukulun napa ingkang sampun paduka dawaken tertentu kula mboten badhe silak ya dene kang pungkasan kita pancen wajib nampa wujuding wahyu eka jati sumawi kula aturi maringaken wujuding wahyu eka jati ingkang sak mangke dados syarat semanggen kula nampi utawa anggen kula mbangun kesatriyan Tanjungan Nompu kulun Maroto Gage Tampanono Abimanyu. Wis kaya mangkon anggen to yen to kita wis nampa wujuding wahyu eka jati kita bakal kelakonan kita bakal bisa mbangun kesatriyan Tanjunganom mung kari golek syarat-syarat srana liya sing kita kudu ngaturake inggih pukulun matur sembah nuwun ya kaya wis purna pitungkas ulun-ulun kondur makayangan nderaken jengkar paduka pukulun nagya tang padilo tira kang anembur nembur eka siji wata manunggaling rasa gagak rimang munya bangun munya bangun ana peteng dudu wengi peteng ing hantoko Guduk saru gembol sumuranti Allah Allah Abimanyu inggi Kanjeng Eyang Durna ing suka limo kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Eyang ya tak tampa kowe ngapa ning kene inggi sekawit kula nglampahi tapa Brata oh dalah Abimanyu wonten timbalan Kandeng kon bakal bangun kesatriyan Tanjungan kuwi mengko ora furu ngomong bakal ngobak-obak katentremaning negara Ngastina. Inggih menapa paduka maring dawuh mekaten? Oh. Merga anak Prabu Duryudana sartane simbah muturing saka lima ora nrimake anggonmu bangun kesatriyan Tanjungan. Anggen kula badhe bangun kesatriyan menika niat kula sae. Eyang niat kula menika luhur sartane
kula mboten badhe ngowahi marang pernataning hukum negari Ngastina. Nek pakartimu iki wis kleru. Luput kula wonten pundi kula aturi anyendhu dumateng ingkang wayah pun Abi Manyu Eyang. Oh lole lole. Kowe bocah wae ngeyel, dasare kowe ngeyel. Ayo urung niatmu kan bakal bakal sarian. Sampun dados krentek ing manah kula kula mboten badhe murungaken niat kula Eyang. Oh lole lole. Dasare bocah wangkot, dasare bocah wangkot ya. Cetok ora gelem urung ke niatmu kan bakal bakal sarian. Aku sing mentolo karo kowe. Sumangga menawi badhe menolo mentolo dumateng kula Eyang. Sang Raden Abimanyu kucapuk awit saking dayanipun sang Bathari Durga ingkang mapan wonten ing jiwanipun sang Tapa Begawan Durna mulan bono kawan kula bedruk kanrong bolong lah itu Abimanyu oh jenengan ajeng bangun kesatrian Tanjung Anom kulune jenengan kok enten getihe mongko awake anyep sinuwun kula ingkang soan sinuwun Nabi Manyu ingkang sirna margolayu pejah awit saking dayanipun sang Tapa Begawan Durna den buta melajar wonten garing amarta kocapu ing mangke mula sang Raden Nabi Manyu pada wektu siji cerita mapan wonten negari amarta